Tedhaksiten, 11 IPS 2. Iya, iya Bu. Kelihatan. Kelihatan. Prosesi penyambutan punika midhangeti marangga dening kali tiyang sepuh kangge nakaken lan onaken kaping kalih prosesi iki melambangkan ananda kangge kaping sabiyanipun ngandhap dhateng sisi lan dipunjang ngajeng mangke angsal jaga wisiti dalanipun. Prosesi kalih menapa ijazah dipunadheni dhateng Adinda Elvidwi lan kaping kalih tiyang sedaya tinggal kagem pijakan pertama Adinda diri Ananda diiringi warna putih putih ing lambangan India. Kaping kepindho Ananda njak warna oranye lan ketelu Ananda njak dhateng warna oranye dan kepapat Ananda njak warna hijau yang keempat Ananda njak warna abang
Prosesi upacara kaping ke-6 terakhir kapunika naburaken hasil bumi biji-bijian hasil bumi lan atom kan prosesi punika dikanipun kali ananda supaya ngangge senantiasa mengabdi sesami lan kalisah ikhlas amal. Kementerian Bakampung menyambutkan pinten macam biji-bijian hasil bumi dan atom prosesi Ajarin dong, sepuh.